Pinati tameng laloto mangkat kapasaning gewito tangun renggeng pralambang matumpo-tumpo maramo panggung sang murwengkata sebebyar dumadining wayang Purwa. Purwakane kondhane narik rututing basa dongeng kunanga musurasa yen ninarasaya karaos. Mula jari rohang rasa wani pruhing diri rasa rumangsa rumangsani lirjalma ngilukaca. Jarwe wis rinakep caing carita becik wis gemelar jroning pakeliran yaiku sejatine amriksani pagelaran ringgit Purwa. Surya Candra Darum Yang Kartika pinurba kodrating kawasa. Sarira triyangi dari bawana Purwa tekeng duk sina gilir gemanti. Teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya Jawapating Krembyang. Dadya padhanging kutu-kutu walang atoga buron wana miyang buron riya dadya branaan tanpa wicalan. Padhang trawangan nari Sanghyang Rawi ingkang arsa merbawani jagat. Mungguing jagat wetan duk mungup-mungup. Mungguing hangrane wukur abang merengangah lamun kaiksi ayahan dilato bumi saya dangu sumunu Sanghyang Arka. Kados ngeblak kanan kiring abangis mejenar kaperbawan nari Sanghyang Basanta. Tanem tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya. Pucuking gunung kenemelan gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tanpa tawis dangu selaing kawula dasih den rasang upaya boga garap tegal sawahi anglo selur tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samaneh ana pirembagan Samarwangi. Sanghyang Arka saya dangu saya inggil kados nari jagat puskaton mula dening kiblat papat lor kidul wetan kulon. Sunari jagat kang samrebut yada rebut teja rebut kekuwung parandri datan ana ingkang madani kekuwunging praja ing Dwarawati ya ing Dwaraka ya ing Jenggala Manik. Marmong upaya garis 100 tarantuk kalih 1000 tanjang ketiga. Krana negara ing Dwarawati dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sing asapanto ya benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapantok uruting Cakrawala wane-wane cakri ing wisik saweneh kineping jurang corong kinepung guwa serung kinarya susuing peksi lawet nyang sarang burung. Wong rugi pasisiran Tresasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuhan kerembuyung royo-royo karang kitri roe-roe ring klopo pratandha bumi subur. Pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung kebanjengan hangrang sang langit linggak-linggok lampahing toying mijaya saking sendang-sendang. Wening tirtane iline pinara-para pelayu tinampi waduk benendung-bendung kinarya hangleni sawah nyang pategalaning Narakisma. Wekel pangulaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang selo. Sadaya tinanduran tantru kang merakapi tandya Badarisi aglaring pasabinan. Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi. Tategalan nunggu pulau wijaya ngarembiyung gegodhongane hamriyet boy nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependhem, polo kesimpar, polo gumantung sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya pitewen sang Sangarbaka lamun jang aglaring pangonan lamun wanci serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi. Datana carane kandhang nganggo kinanjing palang labet tepi saking tindak Durjana Cuti. Samya sayek saka kapti akarya luhuring nusa bangsa duwe negari ing Dwarawati. Ana gunging gunung hanggung rineksa mrih lestari rum tumurun trah tumerah. Sadaya dadi rega-reganing lingkungan langkung-langkung lampun tinaliti. Jalma sampur-sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada. Anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jejiban. Ingkang piriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya.
ingin mirasake negaring Ndorowati nalika semana lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang kunjung pasir pamukir loh Jinawi Gemah Ripah Karto Toto Toraharjo dasar negara gedhe bore padang jagate dhuwur kukusi turta ado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing ngasta pusaraning adil praja Ndorowati menang ngucapno dosa namanira dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sri Bathara Kresna ya Sang Padmanaba ya Harimurti ya Sasra Sumperna ya Sang Wisnu Murti ya Sang Wisnu Dewa ya Sang Narayana ya Sang Danardana nyata lamun alendra guna ing agunatan ngendhak gunaning jalma luhur datan ungkul-ungkul andhap lan kasor ing sesami yen to ginungya ing jajan dhuwuring keprabon sadal mangke tanah pedhote pinunggal kang kawicarita Risat juga sanata panlenggah madaning Datulaya ora mantra-mantra sipating Bathara Yayasan Hyang Bathara Wisnu Angijawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan kawis tingal pepak andir sangganing para nayaka punggawa miwa sangganing para kawula mbegambir mlabar Yaya Samudra datan Potepi miwadatan kantun sanggaring para anung-anung tungguling praja Ndorowati ingkang sampun kepareng ngerpepeh pindha sata matarangan suku janggut teken dodo mabukuh susilastawa mriku warnane gegedhuk tetanggulaning kewuh praja Ndorowati satruing garba ruji Raden Harya Setyaki ya Singa Mulang Jaya ya Bima Kunthing, ya Tambak Yuda, ya Wresniwira, ya Yuyudana. Sadra sekti kalintang jayaning perang bebasan tinata mendhat Jinro Menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tur tansah cinaked dening Sang Buminata ing Ndorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Mila hanggung kakanthi wonten ing punding papan pendak-pendak sanata kepareng jengkar saking garing Ndorowati. Raden Harya Setyaki mangkeraken nindya mantri muka pasaning praja adalaming Widara Kandhang Rekyana Patih Udawa ya Sang Kresnengkara ya Sang Sagupa Putra Wasis Genca Pranata Tata Rakiting kawula negaring Astina kula datelmu kalamun tansah cinaked dening Sri Buminata ing Ndorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna ing Jawi Handir Mlabar sanggaring para naika sami gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan Posala laban kadamara seba ing alun-alun hamludak gendera rerontek umbul-umbul kekiterhangen danu Yayah Himanda ing mangsa labuh bayi megar mindhut jamur barat ing mangsa rendheng tumbak ing rangep jati ngarangi mangsa ketiga Obro pusaraning para wadya bola ing abrit kempal sami abrit yen dina ndra kadya giri pawaka giraraning geni pawaka gunung kaya harga ingkang dawuh kawelagar ingkang seta kempal sami pethak yen dina ndra kadya kuntul sobeng ler-leran ingkang ijo kumpul padha ijo yen dina ndra kadya tetanduran kang tasih gumadung ingkang cemeng kempal sami langgeng yen dina ndra kangge gagak mungguing pasitran Parandinira tidem permanem tanana banek ing walang alisik nadyan gegodhongan tangan ngobah samirana datan mampah kabar somong swaraning pandi gendhik gemblak kerkomasan tasih kepanan rambut karti soang-soang pating sareng kling imbal ganjil lir mandyaraga wayang beksing ing munying pacak suji Norasaru malah sari seneng jroning pasewakan negaring Ndorowati dados sakuling mangke kawis tingarawi punata agung ing Mandura Prabu Baladewa sigra lenggah jajar kelawan Sang Buminata dadi gurawan ninggali sanata Prabu Sri Bathara Kresna sigra medhar pangandikan gumangkulu jiling pangandika ing dereng kababaring lisan Tuan sembah niring ulun
Sritenon ning pasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udana Miang Panjra Sarwarukma Ranggeng Manik Narawata Obro prabanyo kang sumerat kenyaring tejo leliwaran lir lat sisiring tatit wimbo kekanda amrek ingin katiuping maruta mando sabaran mangambar ongas Niwangsuk mono madine lho iki ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubatara. Nun mangke Koko Prabu.
Dereng sawetawis dangu rawujeng ngandika Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu ing Mandura pengayoman kula. Kepareng ingkang rai ngaturaken masegan Panarami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Upacara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yo, Yai Prabu. Akarya bombong raosing penggalihing pun Kakang bareng pun Kakang nampa timbalaning kadangku Yai Prabu Indrawati. Asung paseganing Yai Prabu wis ndak tampa. Akarya suka marwata suta penggalihing pun Kakang ora liwat. Budyastawaning pun Kakang Tampanana Yai Prabu Kresna. Kula pun dinggo jimat paripih gayana ing kasantosan. Mugi amawakana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa Yai Prabu Kresna. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Projing Ndrawati dina samengko iki Yai Prabu Indwaraka. Nun amit pasang Kalimantabit Koko Prabu. Ingkang rainggar burujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki ndak tampa. Sira ngabekti karepun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Setyaki. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Mugi mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Dimas Haryo Setyaki wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Datraya Projing Ndrawati dina samengko iki. Nuwun sewu Diwaji. Nadyan ing abdipun Pati Udawa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Diwaji sembahan kula. Kakang Pati Udawa, nggih kasinggihan mekaten. Kakang Udawa wonten timbalan sinuwun. Yen kabeh piranganing para nayaka para punggawa munggahing para kadang sentana ing Ndrawati ngaturke sembah kelawan panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih ingsun. Nanging aja lara atimu yen to Kakang Pati Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa paripaksa sembahmu ora ndak tampa. Waduh Diwaji. Lajeng kalepatan kula menapa? Menapa kula nandhang lepat? Upami kula kadak lepat dosa menapa badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala. Kenging menapa paduka mboten nampi dhateng sembahipun abdipun Udawa Diwaji sembahan kula ing Mandura. Kakang Udawa wonten timbalan. Nadyan Baladewa saiki wis Nyakrawati mbau dendra minangka dadi nalindra makuthaning bangsa ing Mandura. Nanging aku ora bakal lali. Duk nalika aku isih muda tumaruna urip bareng kelawan wong atuwamu ya wong atuwaku bawa sakupa ana Widara Kandhang. Mongko yen ditonton babakan yuswa, diitung babakan umur, luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Mula ora ana jamak lumrahing ngatasé taruna nampa sembahing kadang werda. Dosa apa ingkang bakal tak sandhang? Mekaten sinuwun. Mula aja nganti kleru tampa yen to Kakang Pati Udawa ndak po lamun duwe keluputan tumraping Baladewa babar pisan ora, malah kosok baline. Kanggo nomboki kelawan kabecikanmu duk nalika kowe nggula wentah kelawan Baladewa. Sembahe Baladewa Tampanana Kakang Udawa. Waduh sinuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka tasih emut dhateng lelampahan ingkang sampun kelambah. Kakang Pati Udawa iya. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan kula lenggah Diwaji sembahan kula. Kakang Udawa kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa ning Datraya Projing Ndrawati. Nuwun sewu Koko Prabu. Ndadosaken gagap gugup guragapan raosing manahipun ingkang raying Ndrawati. Sasamunipun paduka tedhak wonten ing Projing Ndwaraka mongko tanpa cecala ingkang saderengipun alit utusan gandhek sakembaran atur nawala agengipun paduka utusan Ayaka ing Mandura maringi priksa bilih rikelenggan menika paduka badhe kepareng rawuh wonten ing Projing Ndrawati. Saestu ingkang rayi nedya ngrakit rata kencana kinarya amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya mijiki ampian paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Kresna iki kula wonten timbalan ing adawu. Nadyan nembe kawiyosing pangandikan wae persasat wis kaya tumplak punjen sinundul puyuh. Kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu penggalihing pun Kakang. Nanging tata upacara kaprajaning kemengkono mau sayektine ora trep lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang ing Mandura. Ngelingi
Nadyan si Adi wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning Projing Ndrawati pun Kakang wis minangka dadi Nalindra ing Mandura. Nanging rasa pangrasaning pun Kakang tanceping pun Kakang lawan si Adi iki ora beda kaya nalika urip ana ing Widara Kandhang. Aja bedak-bedake. Dumesira Yayi wis dadi Nalindra pun Kakang wis dadi Nalindra. Nanging rasa iki aja mbok kiwakake Kresna. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mula tata cara upacara kaprajan iki mengkono mau ora sak trepe lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang ing Mandura. Sabab pangrasaning pun Kakang pendak-pendak pun Kakang prapta ning Projing Ndrawati iki tanpa beda pun Kakang bali marang Projing Mandura. Semono uga mangsa kala besok yen ana wektu lan titiwanci ingkang mirunggan kula warga Ndrawati bakal tedhak tetinju marang Projing Mandura. Ilangna jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Mandura rengkuwen kaya dene Ndrawati. Yai Prabu Kresna. Matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten tumuli kula cemadhong dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka kepareng tedhak wonten ing Projing Ndrawati. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para sentana kadang tuwin para punggawa. Monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Ndrawati Koko Prabu Mandura. Yai Prabu Kresna wonten timbalan ingkang dawuh kagiat penggaling pun Kakang bareng pun Kakang napak ana ing tapel wates negara ing Ndrawati akeh umbul-umbul ingkang pinajang urut ana ing Kutagara Projing Ndrawati. Kacena lamun Yai Prabu Kresna nedhenganake Pasewakan Agung Kepasang Yogya katujuh nginu tumlipun Kakang Daya-daya munggah ana ing Datulaya selak nata ling rasa ingkang tan bangkit pinambeng pepanggihan kelawan Yai Prabu Kresna ing Ndrawati. Yayi apan pancen ana bab ing wigati ingkang bakal pun Kakang aturake kelawan sira Yai Prabu Kresna. Mula aja nganti dina dungkap panampaning sira Yai Prabu. Apa mbok keparengake rada mingset menipun Kakang sowan kula sumanggaken Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya Yai Prabu Kresna ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Long-long rambyang ninggang driya Rewang Candra katawengan sumo ing dias katuritan lemut kabyataning ojit ram remendri ya ma nawung kakunging wang wisesa kula namung cemadhong dawuh timbalan Paduka Kanjeng Koko Prabu mugi pareng ambabarana dhateng ingkang raying Ndrawati. Yai Prabu Kresna iki wonten timbalan ing dawuh satemenipun Kakang prapta ning Projing Ndrawati iki ora kok saka negara Mandura. Dadi pangertenmu sepisan maneh pun Kakang matur satemenipun Kakang prapta ning Projing Ndrawati iki ora kok saka negara Mandura. Mboten saking negari Mandura ora pun Kakang saka negara Ngastina. Nalika semono Yai Prabu Duryudana nimbali kalawan pun Kakang supaya sowan ing praja Ngastina.
Sawisipun Kakang sowan ing Praja Ngastina, pun Kakang didhawuhi dening Yayi Prabu Ngastina supaya nanjihake marang pekabaran ing Sbena Tumbuk Bakul Sinambiwara pawarta binandunging Karna. Pekabaran menapa Koko Prabu? Jagat ingkang keberbegen marang umandhanging Yayi Prabu Ndrawati ingkang padha ngabarake marang kahananing Yayi Prabu Kresna. Inggih babagan perkawis menapa? Apa pancen kepara nyata yen to Yayi Prabu Kresna kuwi dina samengko kuwi kagungan putra angkat? Kresna, para Gage Wangsulana, pitakoning pun Kakang iki kanthi jujur, aja mbok luwihi, aja mbok longi. Yen pancen iya larah-larahe piye? Tumulipun Kakang nyadong timbaning Yayi Prabu Kresna ing Ndrawati. Koko Prabu ngantos dumugi wonten ing malingan paduka Kanjeng Koko Prabu lelampahan ingkang lumados wonten negari Ndrawati. Apan kepara saestu bilih kalenggan sakmangke kula menika anggadhahi putra angkat. Dadi bener pawarta sing semebar mau Yayi Kresna duweni putra angkat. Kasinggihan mekaten. Lara-larahe piye? Kok sira siadi entuk putra angkat monggo tumrapun Kakang putra mono kanugrahaning Hyang Mahanasa. Apa meneh lamun siadi kuwi nyelametake marang anake wong liya ingkang ora diurusi tumuli mbok angkat dadi atmaja. Angkat mau sayekti bakal gedhe ganjarane. Koko Prabu, mboten kula mundhut putra angkat saking para kawula tuwin para nayaka menapa dimil punggawa babar pisan mboten. Namung sejatosipun andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ndrawati. Nalika kula nedeng badhe manembah ing wanci dalu ngagengaken asmanipun Gusti Manjing wonten ing sanggar pamelengan mboten kanthi kanyana-nyana wonten ing mriku sampun wonten satunggiling wanita utawi wanudya remaja ingkang mapan wonten ing sanggar pamelengan tumunten kula dangu putranipun sinten saking pundi piyambakipun ugi mboten saged matur aturipun wanita kala wau kleyang kabur kanginan mendung kebaratan ing pundi dawahipun inggih menika papan dunungipun. Krana raos welas raos sing manahipun ingkang rayi Ndrawati tumunten lare menika kula angkat menika dados putra pupon inggih putra angkat kula. Lan sakmangke sampun mapan wonten negaring Ndrawati. Wis mapan ing Praja Ndrawati, kasinggihan mekaten. Terus mbok paringi asma sapa bocah mau? Kondang kawenang wonten pundi kemawon Narendra Ndrawati sakmangke kagungan putra angkat ingkang namipun Endang Loro Temon Koko Prabu. Ladala Endang Loro Temon. Kasinggihan mekaten. Nuwun sewu. Tepunging wimba rengunging pasuryan kadhi wonten inggih badhe kababaraken dhateng ingkang rayi Ndrawati. Sasampunipun maduka Kanjeng Koko Prabu midhanget bilih ingkang rayi kagungan putra angkat inggih menika pun Endang Loro Temon. Lah iki ngene Kresna. Kepasang yuya katuji nginu. Satemenipun Kakang kuwi ora kok mung kepengin mundhut prisa, nanging uga kepengin nyatakake marang kahananing Yayi Prabu ingkang kagungan putra angkat ingkang aran Endang Loro Temon. Wuruhanira Yayi. Nalika pun Kakang prapta ing negara Ngastina, pun Kakang tinangisan lan atma jendra ing Ngastina, ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Ing nalika semana tak dangu gandrung-gandrung kelawan putri Ndrawati ingkang jeneng Endang Loro Temon. Mula aja nganti kleru. Pun Kakang nyatakake marang sira Yayi Prabu Ndrawati jebul pintenemune Yayi Prabu kagungan putra angkat kang aran Endang Loro Temon. Kasinggihan mekaten. Lah, yen ngono babar pisan pun Kakang bakal matur. Sowaning pun Kakang minangka dadi wakil Yayi Prabu Duryudana ingkang wigati nedhi angebun-ebune sok anjejawah sore. Tegese aku bakal nglamar marang atmajamu mau. Ingkang wigatine putramu ingkang aran Endang Loro Temon putra angkat mau bakal tak boyong marang negara Ngastina. Tak dhawuhake karo Lesmana Mandra Kumara. Mekaten Koko Prabu. Iya. Atmaja kula Endang Loro Temon badhe dipun dhawuhaken kan Lesmana Mandra Kumara. Pancen bener mengkono. Mesakno Yayi. Najan Lesmana kuwi anak ratu nanging kedunungan sial sebel. Uripe ora kedunungan bejo babar blas. Wis wola-wali Lesmana kuwi nggayuh sawijining putri. Ora ngomongake putra satriya, putri Brahmana, putri Nalindra. Nanging tansah gagar wigar tenantuk karya. Mula wektu dina iki neng-nengono penangise anakmu Lesmana Mandra Kumara. Dina samengko pun Kakang minangka dadi wakil Yayi Prabu Duryudana bakal mboyong atmajamu Endang Loro Temon ingkang wigati bakal tak boyong marang negara ing Ngastina. Tak dhawuhake ran putra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu.
Koko Prabu. Menawi babakan menika kula namung jumurung ndederek, namung tumrap ingkang raying Ndorowati, tiyang nambut silaning akrami menika, tumrap kula mboten kok tiyang sepuhipun ingkang jodokaken dhateng lare menika. Nanging lare menika ingkang gadhahi judul piyambak kanthi tetali raos tresna. Sabab menapa Koko Prabu? Tiyang bangun Bale Wisma, tiyang bangun bebrayan menika menawi kula nuwun sewu mboten wonten talinipun tartamtu mangke wonten bebasan ana temanten sepasar bubar. Gusti tegese piye? Gegaranipun tiyang nambut saning akrami menika siji seneng, loro kenceng, kaping telune wilujeng, pareng kaping papate wilujeng menika gegaranipun tiyang ingkang nambut saning akrami. Sik. Lek mung urut kok mau rada kleru kuwi mau. Setunggal seneng ya angka loro kenceng, angka telu kepareng, angka papat wilujeng. Tegese piye kuwi? Seneng menika temanten kedah sami-sami tresnanipun sabab keplok menika mboten badhe mungel menawi namung asta setunggal. Tegesipun keplok kedah asta kalih, temanten kakung lan temanten putri kedah sami-sami tresnanipun sabab menapa Koko Prabu? Tiyang bangun Bale Wisma menika mangke menawi sampun dipun seksekaken wontening ulah agama saha tata hukum ing kaprajan tumuli sinebut garwa. Garwa menika kula nuwun sewu, rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan gegayuhan ingkang padha. Mula yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Menika sinebut garwa. Oh. Garwa kuwi rong pribadi wis dadi sak badan. Inggih mekaten. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan duwe niat urip bebarengan. Mula abot padha dipikul, enteng padha dicangking. Kasinggihan mekaten. Wola Praguta kae jare iki garwa sing siji sigar sing siji dawa. Jebul ora kuwi sanes menika kok Prabu. Sabanjure angka loro, angka kalih menika kenceng. Lah sing kenceng apane? Ingkang kenceng tekadipun. Mergi tiyang mangun Bale Wisma menika menawi mboten kanthi tekad sebaya mukti sebaya mati, menika ugi mboten badhe prayogi kedadosanipun. Sabab menawi kanthi gegaran tekad sebaya mukti sebaya mati menika bungah susah bejo cilaka sugih miskin menika dipun raosaken sesarengan. Yo bener. Sabanjure ingkang kaping 3 kepareng. Kepareng menika tegesipun njodokaken pinanganten menika mboten kok njodokaken awakipun piyambak nanging ugi njodokaken mara sepuh utawi tiyang sepuh tangga tepalih mitra kawruh sanak kadang sanesipun. Menika kedah sedaya kepareng menawi tetela mekaten badhe kathah pandonga saking sanak kadang mitra kawruh Mudawerda ingkang dayani anggenipun gesang bebrayan menika kala waunir ing sambikala. Bener. Sabanjure ingkang pungkasan wilujeng. Wilujeng menika kula nuwun sewu mboten ketang namung sarwi ringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya papanipun piyambak-piyambak dipun seksekaken ugi kaliyan tangga tepalih kiwa tengenipun Koko Prabu. Wah, lah malah cocok ngono kok. Ning tumrap aku perkara seneng kenceng kepareng lan wilujeng ki mau anut marang lumaku ning dina. Tegesipun menapa? Jadi mesti tau ngerti. Wong sing ora seneng mongko kebacut dadi manten. Kuwi suwe-suwe ya seneng. Merga ana salokaning para sepuh ingkang nyebutake wong ki nek srawung saya suwe saya bakal ketukulan rasa tresna. Mula nadyan tanpa nganggo rasa tresna antaraning Lesmana karo si loro temen mau mesti saya suwe bakal ketukulan rasa tresna. Mekaten Koko Prabu. Nanging nuwun sewu, tumrap kula tresna menika mboten saking panggulawentahing tiyang. Lho, dudu panggulawentahing wong piye? Menika sanes panggulawentahing kamanungsan. Nanging tresna menika panggulawentahing Hyang Mahanasa. Tegesipun wonten ingkang nyebataken tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Menika mboten saged dipun suwun, menika mboten saged dipun kajengaken lan menika mboten saged dipun tolak. Menika kodratipun Hyang Mahanasa. Nadyan srawung pinten-pinten taun ugi kathah ingkang mboten ketukulan rasa tresna malah suwalikipun malah kadidene sederek tunggal yayah rina. Wah. Ngono ya Kresna. Inggih. Mila sak mangke menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ngersakaken anak kula indang lara temen menika badhe kaboyong wonten negaring Stina. Koko Prabu, mboten nama kula badhe andhawa keparang paduka. Nanging kula nuwun sewu,
paringana wekdal ing raying Ndarawati supados nanting dhateng anak kula. Menawi anak kula kersa lados dhateng pun Lesmana Mandrakumara kula semanggaken nanging menawi mboten kula nuwun sewu. Mboten ana teges kula nduwa kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu. Sigra-sigra yen permana kanca sigra rakinawang sesangka Nalendra Mekmarwa sing sang Katri kumulung mangrembak Katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakura Kurdakura reka giri-giri Tidem madaning Pasewakan negaring Ndarawati nalika semanten nata ing Ndarawati paring pangandikan tirambi ingkang rakana ing Mandura parandene pungkasaning Rembag ndadosaken tintrim madaning Pasewakan negaring Ndarawati datan wonten ingkang sami anyabawa nadyan gegodhongan teneng ngobah samirana do datan lumampah nadyan nata ing Mandura Prabu Baladewa meger-meger datan mobah datan musik nganti kaya tugu sinukarta tan kantun nata Ndarawati nglenggahi kanyut naga wadu kanyut ujane ganten wadu jare makecok nang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping murika sebal punamu apa to kang dadi darunane ora ana macan rangking gajah medha saka wandilan kejawi namung utusan saking Karang Kadempel nenggih putranipun Kelurahan Semar Badranaya Kelurahan Petruk Kanthong boleh nganti Kelurahan Bagong menggah datu ya karya geger kang samya muninga kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan
Dalon tata trapsilanira ngecamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta Jagat Dewa Bathara jagat pangestungkara Kala Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun manggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong. Lho lah iya. Lah iki ning apa Petruk sore-sore sowan ana negara Indrawati iki wigatine apa Kresna? Dimbalana. Nadyan dikaya ngapa Petruk iki ya abdi Indrawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Dimbalana apa wigatine? Mbok menawa perlu ing bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Koko Prabu lenggah prayogi. Yo. Petruk padha kanthi harja sak praptamu ning negara Indrawati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing ladone dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatak ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten drengatanipun kula menika namung batur. Iya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumung keping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi jimat dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki? Kowe iki ditimbali Yai Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng wae. Agi nganu ngrasake mambu bakmi. Bagong iki ora beda karo nggone dhewe ya, Tru. Ngomah kae ambune ming telek wae. Kene iki kraton iki ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo nggone dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe iki ora bakal padha. Timbali sinuwun Kresna. Heeh, Bang. Bagong dalem padha kanthi harja sak praptamu. Tansah pinawinganing kawidadan ring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggun mulungguh. Sampun mboten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Petruk kantong bolong padha rarja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun. Yo, tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawondasaken siji mas paripe. Wah, kowe kemos kami sosolan lambene ra. Petruk kantong bolong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih Den. Yo Petruk tak tampa prayogakna. Nun inggih Bagong. Nun padha kanthi rarja sapraptamu. Pinayunganing kawidadan ring sambikala Ndara Setyaki bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayaning pasantosan. Petruk ora harja Petruk. Ndara Pati Udawa. Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjuk Ndara. Ya tak tampa.
Pangestuku Tampanono. Nun inggih Bagong Padhararja Bagong. Ndara Udawa? Iya. Wilujeng Den? Iya Bagong, suwi ra ning nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Iya, iya. Pun panen apa? Wis. Napa? Telo. Wah, cocok kuwi dibakar kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Ya ora usah nesu. Kuwi ora dipun sekecaken nggih Ndara Dawa. Lho, kuwale. Oh, nggih, Sing. Disekecake, Bang. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa, Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten tempat kula nggih kula munjatun sapa paduka sanata. Ora dadi ngopo-opo ana kawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndrawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa? Kok utusan Sirapana kawan sowan ning Projek Ndrawati. Ngeten sinuwun. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye, Petruk? Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming telu. Lho, anake bapakmu ora ming telu. Nggih. Pira? 4. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat. Nggih. Ha critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki madha ceng-cengengesan ora. Padake Semar ki ora salat po, Semar ki salat. 5 wektu malahan kok. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau dinggoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali Gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundang kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa, kliang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasok mlaku terus ngiyup teng musolariku. Lah terus dipek karo bapak, diseksek karo tangga teparo, pun diundangi tangga teparo gendurenan barak bapak, gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa ya arep melu gara-gara? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Wong piyayine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan persis plek niku tenan. Ha kula ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya, mosok iki anake Semar. Kakangane Bandam Sesi Bagong karo rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula kali bareng kali Bagong niku kaya di anak tirikan. Sing dilela-lela ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul dur mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk, nggih. Lah terus ditanting karo Bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa.
Bapakmu Semar ki wis tuwa, nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin napa, kowe kepengin napa lan kowe duwe gegayuhan napa, iki engko nek bapakmu nganti lara, mongko kembange wong lara ki mati. Nek nganti bapakmu mati, mongko kowe rung omah-omah. Kowe getun engko net gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika anu matur ngenten iki, nggih niku, Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe, nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengen omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok. Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Lara Temon. Putranipun Sinuwun Ndarawati. Wes, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndarawati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung to? Ha wong mengkere kok arep gayu anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan muta ngitung lintang nang kelakone cepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayu putri Ndarawati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek cenet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku Putri Ndarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndarasti Sindari wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrantawati diwengku Raden Petruk Kanthongbolong. Duapure kaya ngono kok Raden Petruk Kanthongbolong ora. Ha sawarane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni. Lah nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa. Napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang Anusen Endang Lara Temon. Petro dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat. Iya, Petro. Napa leres asmane Endang Lara Temon? Iya. Asmane Endang Lara Temon, jenenge Endang Lara Temon, leh kowe entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kangsen karo Semar. Ora, Petro, ora. Iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dawuh karo Endang Lara Temon, bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko suta kemawon boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha Sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Lara Temon. Mila kula ngebon-bon enjangan Jejawasonten. Jejawasonten menika tegesipun grimis. Grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Lara Temon badhe kula boyong wonten Karangkadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan ta Kang. Heeh. Nggawa apa kowe mau? Tosa. Manten putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karangkadempel. Upami Sinuwun menika nggadahi reruba, upami Sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi Sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni, tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakangne kok kaya ngono. Sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pet nggih. Petruk dalem
ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti ya. Sadurunge kowe sowan iki mau, Koko Prabu Mandura ya rawuh. Nggih, kula ngertos, Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung. Merga Sinuwun Mandura uga diutus dening Yai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa? Nanjeke anakku Endang Lara Temon bakal diboyong didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara Petruk. Endang Lara Temon didhawuhi oleh Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya Petruk. Wo, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Terus kono arep ngapa ta? Boyong Endang Lara Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Lara Temon. Didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuhi nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Lara Temon. Heeh, wigatine dawuhe Ndara Lesmana. Ning Ngastina? Heeh. Kapan kuwi? Gong, awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Lara Temon. Sebabe sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura ki arep mboyong Endang Lara Temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Kowe ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya. Aku ngopo? Aku mung ngomong tok, aku MC e. Oh. Pranata cara padake lho Mas. Pranata cara leh ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Ya pranata cara bareng ya tok saut ya ngopo. Keparang matur sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembakipun Petruk. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Lara Temon bakal didhawuh eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke. Ning ngeten sinuwun. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadhang wong tuwa sak donya niki arep ndhe anak lanang utawa wedok, anake esuk iso gawe marem wong tuwa. Merga tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Bagong. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Ning nun nek uripe kepenak, uripe kebak kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih. Terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan Endang Lara Temon niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Pikirane do cethek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lelengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa kan? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Kok wuda ora? Isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa wae durung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho. Kula tak takon. Tur. Iya, piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho,
kurang saon pekok kencir. Saman tahu bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar. Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran. Ayo. Upama mengko kelakon dhaup karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya pecuk. Wes, sampean sinuwun Darawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Jawi kula tak nyuwun pesa, napa mboten sampean mboten kewirangan. Ngoten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adhi kula merga tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, ngrumangsani nek dheke urip iki enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi wutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel. Ngoten. Dadi soalé iki dodokane engko sik. Ha ngopo? Angger dak-dak kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula aturi menggalih ora sak penake dhewe. Ngoten. Arepa Bambang Snek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro. Ngoten. Niku bakale mulya uripe merga ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip ing alam padang mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lair tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku marmisah. Iso gayuh kanikmataning lair ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lair mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru? Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar ya. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki. Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina ya malah Lesmana rada petok, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karepmu lak ora mau ora sampe melu-melu tanggunge, rasa cerewet kowe. Iya. Ngoten, mang penggalih. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dhawuh kalih Endang Lara Temon kalih Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora arep ngregon-ngregoni. Nek sampeyan tresna kalih Bapak Semar, sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar, berarti sampeyan isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake Ndalatrema dhateng Bapak Semar, didhawuh karo Endang Snek anu Bambang Snek. Niku ateges sampeyan nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani ra ketang mintak batin, Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah. Niku fatal tumrap kula. Wah, wis pocokan. Panus maning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong. Mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok nguman-uman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kapokmu kapan kowe? Oke, ora sampe melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adhiku ya Toipati kok, Tru. Ora usah semelang nek mung dunak-unakke ngene aku wis kulino. Aku ki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik kok. Ngapa kowe nagih? Aku sing ngutang kowe santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane. Bagong.
Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Wah. Aku tak ning jaba ya. Ning jaba ana, minggat sisan kono. Ora wedi aku nek mung ijen kaya. Tinggal tenan kowe, tinggalen. Rumangsane ditisik nggo aku kok. Oh iya to. Ana do mulih sik kono. Dumeh do nggo kendaraan dhewe-dhewe mulih sik kono. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Ah lali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngunekke Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngapa ta? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkar kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina, pancen kepara nyata. Gediwa Bathara. Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Ngastina, pancen tak sengaja kowe arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngenekke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang lara temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonta-gonta saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, wah mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nah sampean arep jajar karo Bagong, oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon, kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kentir ora? Lho arep kentir kene iki anak ratu. Alah, ora dandamune anak ratu, anak omah anggere kentir ya kentir ngono wis beres to. Wong nyatane ya kentir kok sampean geger. Tur sampeyan iku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Wis kebaca dijiwiti bokonge barang. Cepat. Mulane kok esuk tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu sambaya ngendang lara temon. Mula suwe ngerti pepalanging Baladewa. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Oke. Monggo dadi palangku kowe. Kowe saiki bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Sret ki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semar Angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu ki ora melek mripate. Kon ngilo karo cengele bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo cengele. Mangjat kurda serumah bangga. Edian dadak suluk bareng. Men serem kok. Oh, lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunek-unekke Bagong, aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengele, cengelmu kuwi. Bapake wong tuwa lho. Kowe ora sak penae ngunek-unekke bapak. Aku anggere bapak dunek-unekke ki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengele? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho.
Bol sapa jenengmu Baladewa arep dundang sapa nek ora bol? Jijiki. Koko Prabu sampun mangke malam ndak mboten kajen. Menawa ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Digdaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupalen ndut Jawan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Neng Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik neng watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae lho. Mak sring penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene taunake. Taunake wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas, derajat pangkat ki ora tekan modar, bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Muni ae. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wong sing ngene, rasaku ki an gunung tanpa guna. Aku wegah rembugan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembugan menungso dapure kaya aku. Kaya kowe. Wah, iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa kowe? Sapa sing cilik gedene sing kadetening Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadedaning Baladewa wenang boyong endang lara temon. Ayo sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, kerincungan sikile. Ayo boyongan endang lara temon. Oke, metu Jawa ora ketitawake perkara pati-pati. Cah edan ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku men gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku anu ngrangkul cagak tek siut langsung balik rene. Lho lah ngopo kok balik meneh? Weh, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng ya dirasani. Lho aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Berbudi Bawa Leksana, Lilaing Brana, Iklasing Picis. Tegese piye? Alah, mbok ora sasa. Ngene lho semelangku ki. Engko nek aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, le ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ana. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Moh aku. Nek sangonine. Lho, kuwi jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ada ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ana ora ana sing nggo tuku apa to apa? Wah, makasih. Makasih. Iya. Asa omong Petro lho, ora. Engko ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petro mudar mbok men.
Petruk perang nganti megap-megap ora tak goleke wedang kok. Biyen ora tak tukoke. Kangger wong banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae, uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, Men. Nika sapa nika kok limbuk kok matane abinge ora jama-jama. Beleken apa pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae jan. Edan. Wah. Matuk aku. Matuk wong edan metu njaba bakon. Nun niki ngesla. Nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba. Ampun. Ben gek kagungan putra ya nemtokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Boten timbalan. Katon suntrut pasuryaning Siadi bakal darebi atur apa? Ko Prabu, piye? Menawi dipun parengaken rilalana kula badhe ambiyantu dhateng Petruk menapa dene Bagong mesakaken menawi ngantos sak mangke dipun amuk dening Koko Prabu Mandura. Setyaki wonten timbalan. Iki dudu perkaraning Siadi. Nggih. Kowe ora perlu bantu marang siji lan sijine. Menapa iki boten badhe katriwandan Punakawan Petruk kalian Bagong. Ngerti aku tinimbangane kowe. Nggih. Wis tak percaya. Petruk Bagong ora bakal cilaka, cilik loro gedhe tekaning pati. Nggih, ngestakaken dawuh. Malah Siadi wae ingkang tansah ngulatake marang saking para kawula. Sakiwa tengene negoring Ndarawati aja nganti ning kasempyok ing aradan, tegese wong kang ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan aja nganti kasempyok ing peperangan. Nggih, ngestakaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan Diwaji. Semono uga aja nganti lirwa nggonmu ngulatake sagung para kawula dasi. Nggih, ngestakaken dawuh. Kaya wis paripurna jeneng ingsun arsa pinanggya kelawan atmajaning ingsun ya kuwi endang lara temon. Nun. Budhana kang padha sebe ingsun kundur ngedaton kawula nun ngestakaken dawuh Paramadal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Lho Diwaji. Paramadal Pasilan tambah pangestu. Kakang Pati Udawa iya. Purna gatining pananggilan. Sanada kundur daton celuk saking dampar kencana kirapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Promban Cedi manggung ketanggung Japa Paloro ingkang sami ngambil pacaraning keprabun. Gawis tinggal saking Mandrawa. Tindak Nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa. Kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wau.